prajurit sura areng sukinal aratinata haris waratanya kondang satuhu gagah sura digdaya sangkut bebelo praja mewah sang ratu tumbak pedhang kang ginarya junjung raharjane negeri Srumawayut sang Narendra Gura rupa mangsa kadhe kang sembal kaprapal selo kaplesan sato lumayu mangungsi kagyat kagurata dan joko-joko bumi menghantarkan semangat menjaga nurani menjaga generasi memberi arti pada negeri teruskanlah langkah dengan jiwa suci setulus hati kobarkan semangat dalam jiwa yang membangun. Wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka bendeberi tangara budhaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka bendeberi tangara budhaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka Jaya
Wicaksono Soreng warga setuju
Lukus luko padha padha ela elo sira anyang kutha le ole payung muda Turi turi putih ditandur ning kebon agung turi turi putih ditandur ning kebon agung ana slereng tiba plong kok ira kembangi maju-maju teko semakut kaya bakul wineh centul wae. Iki gak payu lho. Payu apane aku rono-rono mau gagar kabeh. Tenan mo? Heeh. Weh, iki wak dhewe timbali rene rak ya memprihakan dalam acara Syukuran brayatan. wis brayatan. Ha iki jare kae cok nek wong bodoke wong badanke jebulane nyebutke brayat. Oh, ngene ya. Ana sugeng, Oh, ana riyadi, ya bener. ana izin, ana izin. slamet. Nah, ya sing penting do slamet, ya toh? Ndongak-ndongak kowe kene sida pokoke usaha segalanya lancar. Amin. Apa yang diinginkan tercapai. Amin. Watuk kan. Iki pumpung ndarane gurung teko. Wak dhewe bebas. Wih, Bebas tanpa aturan. Wong masalahe nek wonge rene wis galak. kepiye-kepiye? Wah, Ngono. Kok iso? kok asline mbek geden brengos. Wedi ya? Wet nek karo bojone wedine pol tenan. Winginane aku rono. Man, bojone nang mburine. Kepiye? Piye? Wih, Anu mbokmu. wedi ya? Kirane nek wong kene ora ana sing wedi karo bojone. Nek wong kene ora. Dong anu. Heeh. Do sangar-sangar. Ning nek nonton Beda. tekan omah ya brengose mriki ya. Angger disentak. Wah. Ini kan kaji. Hei. Hei, nang buri. Pripun Kanjeng panjenengan segugi? Gus. Gus. Pripun? Iki rasa ngene. Kuwi mbok yo sing apik sithik. Apik Iki nang ngarepan nggon Pak DPR. Kuwi mbok sing basamu yo ditata sing apik. Ampun kula tata basane kula tak setrika barang wau. Wong basa kok disetrika. Kula ngeten ngertos mboten? Kalah saiki yo ngucapke halal bihalal sik karo masyarakat Gundangan sak kiwa tengene. Oke.
Sewu nggih. Tes, tes. Siapa iki? Tes. Sone iki saka nggon Anissa lho. Umahe kono kuwi. Tes. Satu. Halo, halo, halo. Kuwi ngopo to, Gus? Me. Oh, pas. Me, nek kebablasan, me. Hei. Ayo sing apik sih, sing apik. Satu. Suarane ki sing sangar rebowo lho. Odalang ya. Cik, 1, 2. Wis dites ket mau mikir. Asal. Ketok iki wis ora pedhok karo kowe. Karing ndakir wis wae sangu kok gurung to jan iki. Digono desane dhewe. Woe. Ya. Assalamualaikum. Ya, rampung gesek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kat. Son saking apike. Gemane bisa di depan. Bismillah, alhamdulillah. Ki rampung gesek kok. Wala haula wala quwata illa billah. Teruske rasa kang cengar-cengir. Mane omong-omong jaluk ngapura wis apik. Dumateng masyarakat dusun Gondangang Wetan sak kiwa tengenipun. Ya. Hambok pilih. Kula sak rombongan gadahi dosa kalepatan ingkang kula sengaja menapa mboten jenengan kula ngapura. Kewale nyuwun pangapunten sak kata-katanipun. Nyuwun sak paring-paringe. Kok aja dieling-eling profesimu iki. Nyuwun agunging samudra pangabsami. Awit menungsa niku boten kirang saking lepat lan dosa. Iye, ana sing iya aku dhewe iye. Aku ora lucu kok. Kok Gus. kon pakem kok lucu. Gus, Nggih. iki cukup semene sih. Nggih. Aku iki arep ngite para prajuritku anggone iki Pak. Nggih. Iki jokae cah. Sendika. Ora udut lekas-lekas.
lho. Aduh, Malah arep mlebu rono barangnya apa? miras celuki Pak DPR wau. Pak DPR nyeluk kowe ngopo? Awehi bonus plastik sak rol. Lah kula takut adamel napa, Pak? Ge buntel telakmu. Lah wong kowe iki ya ora sopan. Kula Wis, su. badan mbok durung karo. Wis, Dereng. Aduh, itu ono. ketiwasan Kanjeng. Ono apa? Ono apa? Nang kene. Ono. Wingi centel entek. Entek gagal. Ibu-ibu sing guyu do ngempuk centul. Malah centule bojone yang gagal siang. Itu apa? Oh, wineh kentang sing nek bojone. Ono. Kula wae ora ngrumput nika teng mriku. Nang kono. Nggih. Terus Liwat kuwi kok ndakir ya blas ra ngampirke pisan. Ngono omong ora nganu ya ora ngampirke, jope gek sambatan. iki yang gawe acara. Tegese son saka Gunjang. Nang kene kabeh. Ayo tak nang kene kabeh paling omahe kene. Ayo, mesti iki dipasang kabeh. Oh, dipasang nggih. Terus teng mriku ora wonten pawongan kalih. Ono wong loro. Nggih. Ngopo? Liwat kalih tanglet kalau. Takon karo kowe bisik. Woi, wong bagus. Tak takoni sik penonton kowe bagus pura. Bagus mboten? Pak sing muni bagus iki dibayari piro karo kowe? Aku serik karo sing muni bagus. Ngopo? Fitnah. Ngerti kene raine kok ngene dileke bagus. Serik. Ayo bubar. Kok sik iki jengko jono meneh. Jono minak konser karo jono kuda lumping saka Temanggung. Lebar kuda lumping mangke bapak ibu bare kuda lumpingan dhewe. Mangke malah terus kesurupan. Iki kok kesah cilik-cilik. Anu iki kan usahane pembibitan. Kula nggih tumut pembibitan teng griya. Oh yo mel Nggih, pembibitan. dumateng ibu-ibu ingkang ngersakaken bibit menungso. Kene iki pembibitan. Pertanian yo ana kobis, brokoli, lombok, tomat. Kula nggih cok bibit niku. Kowe bibit apa? Ya wong-wong Nek kene kan bantu petani-petani, contone kaya adewe karo cah-cah iki. ah nggih. Kula nek nganu mriki kula merasa dibantu kok. Iya to. Kula cok utang. Malah sing utang saiki gek bayi. Ku sapa? Aku cok utang nggo nilam kono. Ah iki aku lerong ngendong ya samar ditagih kuwi mau. Mulane ora wani rono kowe. Ora wani aku tenan. Kudune ra yo ngendong wong yo kancamu dhewe. Nek ngendong ya njur dobel to kok. Aku dobel. Ayo li ngamplop karo li nyar utang. Niki Ayo mun terus terus kuping kula. Waduh. sing kene sing Oh loro. iya, mapan sing kene ning biasane. Ayo jelek. Niki Kanjeng. Wong loro kok mulak ngaleh. Biasa sakit hati. Menika. Sakit luka. Oh wis kok. Aduh. Wis, wis. Wis, Kok njaluk tak tutuk. ampun mboten. Tutuk ndak ilang utek. Wong mboten ditutuk barang utek kula pun ilang. Gus, Miki. Oh, iki belek dhewe iso nyanyi dhewe. Iki lho, iki barang Hello Kitty. Lahir. Son sangar-sangar Hello Kitty. Ya suaranya apik. Hello Kitty lho. Kreasi ya aja Hello Kitty.
Pingin toko neki Bekti sun katur mring dika ya Kang Mas Riya penangsan ing Jipang panulan praja Kang Prawira Digdaya dasar satriya pinunjul sinduyutan prakawula kabeh wae pulsure layang pangalembono saka Hadiwijaya ning iki sono bajute mula padha rungokno sureng mung sethithik cacatira nalikane menangge ing kutus pati kaya watake wong jublek arti ing rapsila Tepuk tangan yang meriah untuk Soreng warga setuju.